Terimalah persembahan dari Garuda Wisnu Satria Muda Satria Kama Rogan. Selamat menyaksikan.
Enote gereja dan Banyuwangi mulai bergerak.
ridu mawon mangawora-woran dengaran dengan jure goma guru kongso suara datang lerbu tulung para mantri gengku rangko rangko estira kata engkang rojo layu
Ayo pasukan Wahesa. Bersama Dio, kekal
Oke, luar biasa sekali penampilan dari teman-teman Satria Kamarogan. Kita doakan juga untuk Rasel, semoga baik-baik saja. Sepertinya kehabisan napas teman-teman. Di dalam pentas tari memang sudah menjadi wajar juga kalau memang keadaan tubuh sedang tidak fit. Biasanya nafasnya juga tidak sampai dan juga perlu pertolongan medis secepatnya. Semoga saja Rasel setelah dioksigen bisa membaik. Amin. Oke, kita sudah masuk di babak dadi, babak jepat. Ya, sore hari ini semakin seru, semakin rame. Iki ra kroso, penarine ngambruk kabeh. Ada Ayah Kiki, Ayah Kiki Jansen. ada Mas Boy, Mas Boy. ada Aan, Dino Randati kok. Dino Randati iki Dino kino. Mas Sultan, Abi dan juga kawan-kawan. Oke. Yo, sebelumnya himbauan dulu dari panitia yang membawa bawaan berharga. Sebelumnya kami aturkan mohon dicek kembali bawaan berharga dulu. Dompet HP maupun putra putri panjenengan sedaya monggo dipun awat-awati, dipun cek malih anginipun beto-betaan berhargaan ampun antos icale masuk belibet ya masuk. Iya. Ora apa-apa iki efek panas Pak Jo. Iya masuk iki wah. Iki sing nemburi ternyata akeh sing do tumbang. Nggih. Semoga bisa terkondisikan karena memang cuaca panas kita di lapangan Pak Jo. Panas sekali masuk Iya. wah. Semoga diberikan kesehatan semuanya yang Amin. hadir juga yang menghibur. Pokoknya nanti pulang pokoknya sehat selalu. Siap. Nggih. Piye Pak Jo? Ya, Kepengen melu dadi apa ora? yo karo jenengan Jo. Nek dhewe dadi sing nyanyi sapa kok ngawur wae. Ya to ben Mbak Sania dhewe to. Iya. Aja kaya ngono kuwi jenenge nganu. Heeh. Membebani. Membebani. Iya. Ya Yo wis. Mbak Sania iki senajan bisa diandalkan yo ojo banget didadekke andalan. Sing Ojo. liyane juga bantu. Heeh. Ngono. Jenenge nyanyi iki kesel lho Pak Jo. Yo kesel lo Mas Jo. Iya. Iki urung omah-omah iki urung tambah kesel neh. Arahe kok iso ngono iki lho. Ya ngono kuwi ceritane to Mas Jo. Iki Sania iki double dino iki mau iso Ngejob meneh Mas Jo. ngejob ning ndi mau. Iya kok telat ro doang le rawuh ki, le teko kok yo keri Ting dhewe. permitan cedak. Wah, yo ping cedhik kene tangga teparo kene Mas Jo. Acara apa San? Jalan santai. Wah, Jalan santai. jenengan jalan-jalan apa namung menghibur iki Mas Mbak Sania wau? Menghibur Pak Jo. Oh, kula tosi nderek jalan santai. Ora Sania ini kono ora melu jalan santai, ora melu nyanyi. Terus. Napa Mas Jo? Ngilingke wedang nggo panitia kuwi lho. Oh, Raselo. Malah gayane. oh. Tapi rata-rata catering dari GWSM biasanya dari Mbak Sania. Mbak Mas. Sania. Nggih. Ki memang piantune ayu, Ayu Pol. pinter nyanyi, Pinter masak. pinter olah-olah, Oh. pinter gawe. Gawe arem-arem. Ning sing guru kisah ya ngrumat anak kuwi Mas yo ki Mbak Sania ki. Gawe bunga. Oh. Iya. Ki wong wedok ki ngono kuwi. Iya. Kena nggo panutan. Sing perlu tak kritik satu dari Sania iki. Pripun? Apa? Ojo sok cemberut. Aja sok cemberut. Tidak pernah cemberut. Walah, opo iki? Sumeh ya Pak Jo. Ya sumeh to. Jajal nek Ora nganu. senyum. Iki nek kira-kira Sony ra kebeneran sithik iki biasane wah juabrek. Plirak-plirik wae karo tukang sone. Sony ra kebeneran tekan omah aku sing diam Pak Jo. Iya. Lah nek son ki taruhan nyawa. Iya iya. Jokno iki apik saka habis. Iki wis andalan ya habis. Alhamdulillah mencukupi untuk pementasan GWSM. Betul. Yo, biasanya Bali-Bali yuk senyum. Senyum ning kebelah basem ora Mas. Kadang rata amplopi yo senyum Pak Jo. Iya senyum. Mbak Sania. Terima to Pak Jo. Terima. Lho ngene iki lho. Wong wedok sing kudu digoleki sing teriman. Iya kudune. Ngormat karo wong lanang, Iya. gelem ngopeni, Heeh. sabar. Wis pokoknya limited edition. Limited edition pokoknya wis. Ya kok ngene iki anune iki contone Mbak Sania. Bonusnya siji. Apa Mas? Ginu. Iya. Ya, Anti spring bed.
Iki lek guyu kepingkel-pingkel piye Hendi iki. Oh alah. Ya Lha apa Allah. gitu, Pak? Sopo iki? Nopal. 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 Iki rupane kaya ngono ki kaya ora kok lengger, madhep ngarep kono. Nggih, kok barongan papringan ngono. Kok iso wong dadi dikudungi. Iki Panas. Oh ngono. Iya. Kaya jejak si gundul ceritane. Iya. Oh siang hari ini Mbak Mas Nopal ditunggu oleh ibunya oleh pentas. Waduh, oh iya. No iki rada semangat. Iya. Ara ditunggu ayange urung di ayang wongan. Ya, Aloy, ora dadi kowe. Oh dadi mung gimmick kok le. Oh, wis konangan penonton wis ora iso dapusi Loy. Iya. Le dadi ki ngapusi kok piye. Mas yo, Dalem. iki siang menika pemain-pemain GWSM dikawal karo keluarga iki. Oh nggih to niki. Nggih, mau kecontoripun Mas Iyo, Mas Ridwan. Oh, ngono. Keluarga rawuh wonten mriki menika nggih. Kali Mas Jimbo. Mas Jibang mugi. Nggih. Ditunggu ibune. Aku ki mau bengi di WA karo ibune Mas Jimbo. Pripun? Jare kon mampir. Iya. Yo tapi wong 80 pripun Bu? Wah ya ora sida nek Ora semono. sido, oke konsumsine. Ora gelem ternyata. Heeh. Ya, yuk dilanjut Pak Jo mumpung isih padang. Nggih, kelatur-latur. Yuk dipun paringi medley perahu layar Nggih. ngantos sak pungkasanipun. Monggo. Yo, iki jajal sing dadi do disolahke. Sumangga dados.